Kowe lah. Iki dodol iki 14 pembelok ngono. Iki 14 pembelok. Pilot nyawari. Ah, iya. Iya. Yo. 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 Oh, dah. Ola bunto cah radongan. Ring. Heeh. Ya kan? Wah. Aku kan ini, endan jiko apa endan rakitan korupsi ning kok ngomong ding jangan korupsi wong sing tuku aku rajane ya aku karena telo jiko aku lak kok jiko tenan ngono wah ayo ayo bareng ngono to aku jiko anu ta pucuk lho aku suwe-suwe milih lho wah enak apa ya iki ta pucuk aku iki telo aku iki ndunur nek arepe kasire lho Mas. Mari ngomong kita ngomong juga, mana Oh yo, anu jepuk es kita apa kok? Ola bunto, cahok radongan, tutur radongan, aku rapeka yo. Apa yang guyu ya? Apa guyu? Yo yo ulang ulang. Tutur bunto yo, aku iku radongan. Apa? Weh men, ngerti rawe. Nek ak dewe mlebu nang jero kene iki. Segala impiannya dhewe tercapai. Betul, betul, betul. Oke ae to. Aku lagi. Lah jane kok ora salah cah tapi salah ke alam cah. Ora maklum ya. Wow. Lah ini betul betul betul. Wah, betul. Bae ini kok telo. Ah. Bali gak mantel kowe. Sumben. Eh, emang iki. Cewek, apa? Wes, ayo buka wae, apa? Bisa buka wae kesuwen. Buka wae apa? Buka desa. Heeh. Sekalen jero kene. Kowe ngetan ta? Ngetan. Kowe dono iki lho. Heeh. Siji, loro, telu. Buka. Eh, minta guyu, eh, balik, balik, minta guyu. Eh, piye? Tuh, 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 tuh. Eh, aja, aja guyu, Pak. Ya, cepet deh. Aku yang bilangnya tar barang loh, buat jangan. Siap ya? Dasar ini kok seneng aneh. Guyu lho Mas Indah. Ah, yo wis kok arek ngomong. Iya. Cah sak iki kok senane ganggu kesenane wong ae yo. Salah lho. Cah sak iki kok senengane ganggu kesenengane wong liya yo. Beb. Sak ku janjine ya. Yang, wis wis rasa sedih. Lanjut neh yo, Yang. Ayo ae ndi? Ayo lah ditutup. Iya iya iya. Wis wis rasa sedih. Dilarut omongane.